Jadilan kreasi angali porati Kudo satrio kangen nalisi Ayo yo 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 Haik haik Jadilan yoga koco dokon jadilan jadilan kreasi angeli porati kudo satrio kan nyalisi ayo Prakonco dokon jadilan yo prakonco dokon jadilan jadilan kreasi angeli porati kudo satrio kan nyalisi hurra hurre hurra hurre hurra hurre hurra hurre dok atur posisi.
ora kaya wong kang tambang guyu mangan prakoyan radana dolan ning omah pino wong kudu ero Oh yeah.
Iya. Mandung jamundung ambuka lacindo ra ono jejene durung do kok wis ngundang sinto durung mesti dadi mantune Asik yo. Memang itu kan. Buka lagi ono jatane aku milih bojo sing lemu watone sugih
Iya, iya. Ayo. Oh ya. Kira-kira anak elutuk kandung semerai nang itu Waru goyang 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 kini wis tetap kono paman buka blarak akeh semut bareng bibiya akeh semut. Iya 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 iya. Oh iya. Yuk, Oh iya. jak jak. Yuk, jak. Oh itu. Yuk. Ayo. Dulu ya. Agak berguru. Waru goyang neng pinggir kali dari pati meja kebagian ora pasipan Kira-kira anak elutuk kandung semerai jebul digaso. Grasi abang limo sholat ngaji jaga abang. Yo. Oh iya, oh iya, Yuk, yuk. saya Hosegi, Yuk, yuk. Yuk. saya Yuk, yuk. Saiki iki sing kira gitu. Halo, ya. Yuk, yuk, yuk. saya kita memang masakan apa ini? Oh iya. Vokal sedang Yuk. Yuk. ya, saya horor. Kuda Satria. Ya, lo. Yuk. Kuda Satria. Yuk. Yuk, saya. Ya.
Ya. Orang gatel mas. Tawa, yuk. Udah bagus mas, apa udah bagus yuk. Sakne tenan. Ora apa-apa. Iya. Ran. Oh, apa? Kurang sih. Se. Tresnane piye Mas Kunjung, Mas Gatot, Mas Juni. Sari Mas Gatot ra cetha. Awang aku kok angger peduan kok wis salin meneh iki ra ya ra cetha to, Mas. Lah ya ra cetha ya, Mas. Iki jane sing jelasin sing ngendi ngono. Tek piye sing wingi ketemune rada cilik. Oh, wingi cilik saya rada gede. Saiki rada gede. Ah, sesuk cilik meneh. Sesuk sebengan, Mas. Apa ngono kok iso digemboske dijenengan. Ditimbangi. Ditimbangi Mas Juni. Ditimbangi. Tresno kang satu
Kompak Pak Hasan. Iku sesarnya kanker loh aku yang bisa. Girong itu sudah mantep kok girong. Ini Pak Ketua nggak pakai seragam gimana maksudnya? Suhu. Tunggal dene absen dhewe. Kuwi tunggal dene masur aja. SD ya. Nek kae harus maklum kok ya. Bangane nganggo daster sampe ngono kae. Lah genep. Aku yo ibunya rasa jroning ati katakan setya bukan jokon urip iki Ya sing begaya Tiga Satrio Asik yo. ngerandu salam tejo Ora jane mbur iki ngopo to? ayo sembuh kae sadai sedoman kau tak snack burung to iki Sembuh, gumun aku ya. Kok le sumringah ngono lho. Sing disawangi apa janjane? iki masing jadil yo ngati-ati iki iki manula kabeh iki nek kesenggol kok ambruk Kesenggol ambruk iki. Timbangi, Cang. Ditimbangi. Ayo tak timbang. jane nek kudune diimbangi Ditimbangi apa imbangi? Imbangi. Berarti nek sing lanang nengen sing wedok melu nengen ngono. iya Kuwi jenenge ngimbangi to. Mas iki Ben ora jomplang. nek Mas iki ra ngempon nengen kudu oleh Iki ngopo pancen ra cetha. Ora benar ngalor aku ngidul. Tresno kang Lerek kompak ngene lah ya seneng tenan. Tadi iki mesone nulungi kene. Iki mau dimasakke apa to Mas Jun? Oh kupat tahu. Mula ya mula. Ya Mas, ya Mas, ya. Ya Mas, goke Mas, goke Mas. Koyo ngopo ora dikayani tresna bukan Sokon urip
Nah terus Sampun, tembang wonten tembang apa gimana? Ngalamun ing ati. Ngalamun ing ati jem nika panyuwunan saking Mas Juni. Mas Juni. Oh, Mas. Nggih, sampun nggih Mas. Kok jaluk sijine monggo ya. Timbangan ketersangka 100.000 ya ta. Wah. Waduh. Iki cerita apa iki? Sing nganggo topi rada miring-miring lak ya. Kok berulang kali ini bonangi mobil. Sih. Iya. Dia Sudah santri. Ayo Dik. Progo punya. Radu Dik.
Abi. Siapa lagi mau? Harapan apa itu? Siapa lagi mau? Iso. Siapa lagi mau? Karepane anyar. Sing ngendek iso tembung barang iki. Ora apa-apa ini. Gimana Pak Dokter Hatu? Gimana? Bekerja dulu, bekerja. Ayo bekerja dulu. Oke, tak Ji, takoki. Sugeng Riyadi, CHR pundi? Kok ketoke kene melu kono kok. Ayo film saya. Tarik rumiyin nggih. Heeh. Kudo Satrio. Woi. Ayo. Yuk. Selamat. Ya. Yuk. Ayo Mas, manut gue Mas, ndak loro ya. Iya. Ya Mas ya. Kalau lagi keluar ke rumah,
kaya kene saiki karepe malah dirangake manis pambungane kok pahit iku puripe Bener. Iya. Lah meneh. Kepala kejune kan. Dirasake Mas Juni. Selawat. Iya. Selawat. Rahai. Bener. Sing ngajak ya Juni ya. Yo. Karo bakul depit iki ya iki Juni iki to. Yo. Lah kan ora didownload ya Mas. Iya kuwi. Iya. Yo. Bareng. Iya. Bener. Iya. Bener iya. Iwang ana Mas Gunjung iki kita iso Mbak Tabot wae iki. Heeh, sing ngene Mbak Tari. Mbak Tari. Oke. Mikir Mbak Abot ngono lho. Heeh, ayo. Iki wangi ngono nek kabotan sana. Ini Mbak pilih wonten pamudikan lelagon monggo. Sesarengan kuda Satrio saged. Kuda Satrio. Mbak pilih wonten sing ajeng ngecak-ngecakne THR sumangga. Iya. Oh jenenge ngono apa jeneng ya Mas? THR sinden iki ya ibadah. Niki biasane wonten niki mboten meksa. Biasane wonten. Namung dereng kados Pak Kadang. Biasane nung durung. Dikasih apa sing rada gunca sing dumcak. Sing sekawan apa nih Mas? Oh ije awan. Ki biasanya nyawer. Apa Mas Juni? Mas Juni nih loh Mas Juni. Iki lho kok ora tak videone ngomong. Biasanya gagel ngirim-ngirim itu. Di-subscribe. Ayo. Di apa di-subscribe? Heeh, di-subscribe Mbak Tari. Di-subscribe Mbak Tari. Subscribe Mas, subscribe ya, bukan subscribe tapi subscribe. Heeh. Nyuwun apa? Aja nyuwun bojo, Rano. Nyuwun apa? Tambah ban. Oh, Tambah ban. Kurang ajar yang ini kan jadi tambah ban Mas. Iki Mas Gatot bae kon jadi tambah ban. kok ajar kok wong geseng nanggapi orang ngantur kok wis ngadol. Tambah ban lagu tambah ban. Mas. Lagu tambal ban Mas, lagu tambal ban. Oh, Mbak Tari. Sadan Dik Kuncung. Saking wingi wonten panggungan lagu. Napa? Jenengmu. Jenengmu. Jenengmu dhewe. Jane durung KTP ku ning ndi Mas? Kok jeneng abang Ini jenenge asli. Oh. Yuk, Lestari. Sono sing nambahi barang ya. Aku wingi kae ning kono ganti iki. Aku nek ora kok asik banget iki ngono. Aku jek kenduren lho Mas tekan ngomong. Iki ditambahi iki. Ya Mas Duni ya. Ya dikai. Lestari. Yuk. Kuda Satrio.
Ada Mas Gatot, Ada Mas Kunjung Mas ya. ada Tari, bisa. Kudo Satrio asli dua tak dan Ya.
Sejatine ora liya awake Ayo siap-siap semuanya tak bareng kita saka kulon paling ulur ke kidul paling kidul. Kon dhuwur paling dhuwur. ayo Ayo Mas, sekali lagi Mas. Setan ora doyan, gemit ora dilit kondur. Hey!